Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali acara Kagungan Kirun Bersama HM Sakirun perlu ya, dibagikan, di like, ya sih, di komen dan di subscribe. Lah, jare sapa Cak Sendok? Lho ya jare kanca-kanca. Masuk. Selamat menikmati para pemirsa. Meriksane apa? Lah ya selamat menikmati apa sing arep dirembuk ana Lah, beke menawa soalé Cak Pur ambek Cak Jodil iki selamat menikmati hidangan. Kuatirku kan iku, Cak. Ya ya gak apa-apa iki ana hidangan, pancene ya kudu dinikmati. Nikmatono gak apa-apa. Iki menikmati cerita. Cerita. Nah, iya Heeh. Jagongan terus podo cerita. Ya. Nek basa sing luwih halus bawa rasa. Bawa rasa. Tukar kaweruh Ayo. Cerita masalah seni. seni. Lah Masalah cerita niku tentang apa? Lah ngono sih Cak Jodil. Ya seni iku kan macam-macam. Heeh. Ana sing seni ukir, Ya. seni lukis, seni ludruk, Ya. campur sari, ketoprak, Ya. wayang kulit, wayang wong. Kan macam-macam. Iya, Ya, macem-macem ana sini nang toilet terang tang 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 tang. Iku mbokmu. Iya, iku guyonane rek intermezzo niku. Ayo iki cerita masalah apa? Apa Cak Pur tentang cerita-cerita ketoprak? Iya. Aku ya gak paham, Cak. Iya. Sampeyan critani wong telu iki termasuk pakare ketoprak, Ya. ya. Kaya satu misal cerita Ken Arok. Iku awal sampai akhir iku ya apa? Engko nek iso apik, aku ya iso gawe nang ludruk. Ya. Ngono lho, Cak. Iya. Heeh. Tapi awal-awale kon ya kudu ngerti Heeh. carane ketoprak. Kaya aku karo Pak Jono misale ya, Iya. Patih karo Ratu. Apa winan turahayu nginang karo ngilo sowanmu apa basuki aku nungsen pawertanya. Ayo Pak Jadil. Ayo. Semono aku iki lan para prajurit kabeh ora nganti nyantolani. Nah, iki suatu contoh dalam adegan ketoprak, nek adegan keraton ngono kae lho, Iya, Pak. iya. Iki tetep kudu nganggo bagi binagi ngene iki. Oh, bagi binagine iku liwat gending ya. Ah, iya, liwat Ono lagune gending. iki mang. Tembangmu ya salah, guru lagune. Lho kok enek piye? Ambekan yo. Kono ngilangi ambekan. Mergo Aku kudune iki tibane lho kok suwane kabeh. Lha iku berarti kok lah kowe mau nyambung Arep muni. Oh. mungkin bunga bola-balik panggah napas saya. Lah pancen napase karek saiki. Ya diawet. Kowe tak kei tombo gelem ora? Apa? Nek kowe ora napas sih, jangan bernapas. Nek malah mati. Ndang ditekek ra wis ngono ae kok bingung. Ah iki lho, contoh Ketoprak iki kuwi, ngono iki. ketoprake ya enek gendinge, ya sok-sok enek jogete. Jogete. Nah iya ta. Ana gending, ana joget, ana Onta wacana. Terus ana critane. Critane. Iki bahas cerita apa mau? Ngene. Lho ngene Pak. Iku lak mang bahas masalah adekane ratu karo patih. Kadang-kadang kan ngene aku ya dik penasaran Pak. Pingin sak paham-pahami lah. Cara wong belajar ngetoprak iku ben mulai 0 sampai 10. Terus ono adegan nek ludruk rada keras sithik mesti tung tak top ngene ning beding sinset.
Lah, nek ketoprak iku ngodene gawe apa, Pak? Ya nganggo kentongan. Oh, kentongan iku. Nganggo kentongan. Makane ben nek anu ketoprak nganggo kentongan, nek wayang wong ya nganggo gebyek. Ketoprak. Oh, iya. Nek ludruk. Ludruk gak ono. Gak ono, ya mek di anu. Tangan ngene kodho langsung ngiset piwe ta. Jenenge ngiset. Tukang ngendangi kudu meleh. Turu ya kaya kowe mau kebacut. Ya siji ngono ki ora enek pengendang buta ki ora enek. Iki ya tau ngabani ngono pas kendangnya gak nyawang. Dadi ngene gak nyawang akhirnya dia terus Eling bener. Eling. Lah iya. Ngono ku ya enek. Enek ya. Jenenge lakon wong tobongan iki ora kurang cerita lah. Mesti enek ngono. Lah wong sing tukang apa jenenge ngono kan nepi terus entuk wangsit ngono kae. Mongko sing mangsit ki maca. Sing maca wong tuwek. Kacamata danganan arek sisih jeblok. Terus ora ketok, terus kepiye ngono iki? Lah terus macane gak ketok. Ya gak ketok wangsite dicutel semene dhisik ya Le. Monggo ngarep urung enek ukarane apa-apa. Iku nek kedadean guyonan. Dadi salah temen tapi dadi guyonan sing dimaksudno Cak Jodhil mau maca wangsit gawe kacamata. Nek ludruk gak Cak. Lakone Nyai Blorong. Abahe Kirun mesti eling. Sing dadi Nyai Blorong iku lak Handaka teko Nyai Blorong iku lak elek dhisik. Kepingin bagus ganteng. Syaraté kudu amal nang tangga teparu keapiane lak ngono Lah wis cukup sakmono lak ngono. Handaka wis maling ganteng. Lah sing dadi Nyai Blorong gak pesen ngono. Sing dadi Handaka ya gak wani mlebu wedi sutradara. Riwa. Lah sutradara Dik, sampean tambahi omongan iki lho. Nek wis dadi ganteng aja lali karo wong separone tangga kanan kiri kudu mbok amalno donyamu. Handaka ana wangsit tambah. Padha karo iku sih ya. Iya. Lho ngono bener. Ya apik iku ya. Ana wangsit tambahan. Lah iku buktine. Lah iya. Akhire Handaka mlebu. Ngono lho. Pancen ya akeh banyolan-banyolan ning ketoprak sing terjadi tidak sengaja. Iya. Terjadi nek panggung akeh Ya padha karo kuwi to, Cak. Eneng wong kiprah. Mripate iki ditambahi nganggo apa kuwi mripat gawean. Ya mripat gawean bal pingpong kuwi Ya disikar. mripat gawean. Ditandalne ning dhuwur kene lali ora dikek ngisor. Hak mripate matamu kuwi. Matane Pak, matamu kuwi. Malah diseneni dieling karepe matane sing gawean kon ngedukne ning kene. Lah iku gurung didukno. Urung didukno. Pak matane lho genten sing kiprah nyauri. Matamu dhewe kuwi. Ngono kuwi. Ya pancene kesalahan sing gak disengaja iku nek istilah panggung kecelakaan panggung. Tapi kanggone pertunjukan ludruk ketoprak iku dadi nang guyonane. Iya. Ya terus ono seriuse ngono lho. mau Kang Jodhil ngomong nek masalah cerita. Aku ngantek teko saiki iki tak angen-angen sing mbok bahas dek wingenane kae. Lah Cerita Kediri ku lho. Aku urung iso turu. Kuwi aku ngantek bingung. Lah, mangkane kuwi saiki genten ayo. Apa sing dibahas dina iki? Ayo padha ditemokne. Cerita apa oleh apa? Kowe oleh apa? Ayo dipecahne nang nggon jagongan iki. Nah, iki mau Cak Mujek tak takon masalah lakon Ken Arok. Ken Arok. Sale ludruk iku ya tau mentasno cerita Ken Arok. Kira-kira iku padha apa ora karo ketoprak. Ngono lho, Cak. Ya nek ludruk piye ludruk. Lho, aku takok sampean sih, engko sampean cerita lah. Berarti gak padane ambek ludruk ki teko adegan iki, ngono lho, Cak. Nek Ken Arok kuwi istilahnya berandal. Ken Arok ya. Berandal. Yo Alas karautan. Lah Karan kok dadi berandal ki mergo saka sapa? Saka bapake. Bapake Ken Arok sing ngomong Ken Arok kuwi rak Bangu Samparan. Bangu Samparan kuwi rajane berandal. Terus yo kira-kira jaman semono entuk ilham apa entuk apa ngono.
Terus wangsit. Oleh wangsit yo diwenehi wesi. Wesi aji. Kon dandakne pusaka. Iya. Ya ta? Iya. Pusaka didandakne ning gone Pugandring. Pugandring. Sadurunge dandakne pusaka kuwi rak unine wangsit besok kowe bakal dadi iki ning saranane kudu ngene. Ngono ya. Saranane kowe kudu duwe pusaka. Pusaka asal usule saka wesi iki. Lah nek wis pusaka dadi tok nggo iki ngono kuwi genah. Iya. Kuwi mbiyen rak ya ana tokoe sing jenenge Dayang Logawe sing ngrigenake rak. Oh. Iya, mesti eneng Kang wong sing pengen ngono kuwi sing cara anune sing duduhke dalane. Yo, puloh gawe. Mongko tujuane gawe pusaka ki rak kenaro arep nggo mateni. Ya. Arep nggih mateni wong. Iya. Ya sekawit tujuane mung dienggo piandel. Ning setelah dhewekne kepethuk karo si sapa kuwi? Logawe. Ken Dedes. Kuwi kan maune mergo keperanan roh Ken Dedes kuwi. Oh, iya. Iso anu pokoke duwe penjaluk kuwi, ya kuwi ta. Akhire terus si Kenarok cepet-cepet ning gone Pugandring kondang-dandekne pusaka. Yen ngono anu Kang ya, cara anune budan ning gone Pugandring iki niate wis ana niat sing lah ya wis. Mulane suwi. Lah mongko pusaka jaman kuwi urung dadi. Cara anune urung sempurna. 40 dinono lagi 39 dino. Cara anune urang sedina. Iya. Terus lah ning wong Kenarok ngengkel iso ora iso ya kudu dijaluk dina kuwi. Terus Pugandringe nesu. Wong dandakne urung dadi kok kesusule munggawa kaya arep dingge mateni wong ae. Mergo anu ya kan. Ngono ta? Iya. Bareng muni ngono, iya Pak ora ditutup-tutupi karo Kenarok. Wis ora tedeng aling-aling tedeng. Ngono kae. Pancen arep tak nggo mateni wong. Pusaka direbut sing dipateni malah Empu Gandring. Mergo Pugandring ya ngukui kuwi mau. Mergo ngukui pusaka urung dadi. Mergo pusaka urung dadi, sak patine Empu Gandring ngumara. Sak durunge mati kuwi. Ngumara. Nyabdo. Iya. Dadine sak urunge mati dhek jek cateling catora nyabdo. Kon niteni lamun besok pusaka kuwi bakal nyecep getih wong kabing 7. Nggawa kurban wong 7. Iya ta? Iya. Lah mongko wis kelakon kepisan. Wis kepisan pisan Pugandring dipateni. Lah terus bablas ning gone si Kendedes mau. Gawe ngono Kendedes mau. Terus akhirnya dhek kon swita ning Tumapel gitu. Swita ning Tumapel. Nah, apa kuwi? Kuwi ditampa pas witane ya to ning gone Tumapel. Ning gone Tunggul Metung. Wah, terus bar kuwi si Kebo Ijo. Kebo Ijo kan nalika Tumapel ngenekke anu kuwi ngenekke sarasean pameran pusaka. Nah, iya ta? Iya. Ngenekke pameran pusaka. Kabeh do pamer pusakane dhewe-dhewe. Patih ono Pak ya patihe ya. Ono ya. Senopati lengkap. Lah ya patih. Lah saka pintere Kenarok pusakane Kebo Ijo dijoli karo pusakane Kenarok. Dadi nalika pameran iki Kenarok ya melu. Pamer pusaka ning pusakane Kebo Ijo sing dienggo. Lah Kebo Ijo pamer pusakane Kenarok. Oh, iya. Ya ngono ta kuwi ceritane. Iya, padha. Kuwi ngene lho pertamane kan Kebo Ijo keseng nyawang Kenarok nggih keris kuwi gagah. Akhire lha kowe kepengin apa piye? Kepengin ijol-ijolan lah ngono. Terus ijol-ijolan bareng ngono terus dhewe sengkelit Kebo Ijo ya petentang ngono kae. Dasare wong pamer. Seneng wong Wong pamer. Bar pamer terus wanci bengi. Wayahe jaga. Pusaka sing dienggo Kebo Ijo mau dicolong karo Kenarok. Sing tungguk kemit kuwi. Iya ya Kebo Ijo. Kebo Ijo.
dicolong karo Kenarok. Dicolong Kenarok, pusaka mau. Pusaka wis dicolong Kenarok, digawa mlayu mlebu ning tilam sarine Tunggul Ametung. Tunggul Ametung. Tunggul Ametung dipateni karo Kenarok. Kenarok. Pusaka le nyolong ngene Kebojo mau. Bar mateni kuwi Kenarok mlayu, balekne pusaka ning gone Kebojo mau. Dadi oyak-oyakan. Ya ta kuwi. Ora. Nek elingku kok kaya ora balekne. Pusaka ditinggal. Tetep ditinggal ning kono. Oh iya ditinggal ning kono. Ditinggal ning kono. Lho iki pusakane sapa? Nah, tulung-tulung. Heeh. Kayak bukti ya. Pusaka ditinggal kan kayak bukti Pak. Iya, heeh. Sing duwe pusaka kuwi sapa ya? Ngono ta? Iya. Sing duwe pusaka kuwi sapa? Nah. Iki sapa iki? Lha iki pusakane sapa? Nah, ora sing kulino nganggo. Si Kenarok iki pusakane Kebojo. Nah, pusakane Kebojo. Terus Kebojo diundang. Bojo diundang. Heeh. Pusakane sapa? Ora iso nyauri. Ora enek mung rangka tok ning kene. Lho pusaka kula niku. Nek ngono kowe sing mateni sih. Tunggul Ametung. Mboten. Wong kula jadi jaga kok. Lah iki bukti ora iso selak. Ya. Akhire Kebojo dipateni. Karo pusaka kuwi ya. Iya. Wis nggawa kurban 3. Iya to? Iya, 3. Mau Empu Gandring, terus Tunggul Ametung, Kebojo. Sik 4. Nah, saya ngancik sing kepapat. Cek papat. Golek sing papat. Sing papat kuwi. Nah, Wongko sing mati kuwi mau Kebojo. Kebojo mati terus tumapel lengser. Komplang lah. Panguwasa dilih dadi negara Singosari mergo Kenarok sing dipercaya. Iya. Dibalui karo Dayang Logawi. Yo. Lah sak matine Tunggul Ametung wis si Ken Dedes lak wis bobot. Bobot karo Tunggul Ametung. Yo. Lahir kocape dadi gedhe. Dadine Anusapati. Anusapati kuwi anak Ken Dedes karo Tunggul Ametung. Lah kuwi disia-sia karo Kenarok. Mergo Kenarok dhewe ya duwe anak sing jenenge Tohjoyo karo si Ken Umang. Iya. Karo Ken Umang. Dadine Kenarok kuwi basa Tunggul Ametung mati, kak ngrabi karo Ken Dedes. Iya. Karo Ken Umang dadi bojone kan loro to kuwi. Iya. Ken Umang karo Ken Dedes. Karo Ken Umang duwe anak Tohjoyo, karo Ken Dedes. Ken Dedes karo Tunggul Ametung duwe anak Anusapati. Kocape wong njlalah apa-apa ki nek pancen kudu kelakon. Iya. Anusapati iki jane iki anake sapa? Nek aku anake Kenarok kok aku disia-sia dhewe karo Kenarok. Iya. Ora padha karo sedulur-sedulure. Kok beda men karo bar kuwi diceritakne duwe abdi sing jenenge Demang Bathil. Duduk jotel ya. Aku kasih urung bojo-bojo. Bojo lahir ya. Iya. Lah Anusapati kuwi Demang Bathil kuwi abdi kinasih cara karo. Abdi kinasih Anusapati. Iya terus. Kuwi abdi kinasih Kenarok jane. Demang Bathil kuwi. Iya, abdi kinasih Kenarok. Nah terus? Tapi terus diopeni karo si Anusapati ning Kesayembara. Nek kowe iso mateni Kenarok, sak keluargamu bakal tak mulyakne. Ketimbang kowe melok Kenarok entuk apa? Selawase kowe ya mung trimo dadi. Oh, dimingi-mingi kuwi. Ya. Ya ngono piye? Apik iki. Ya. Bareng kok nek cerita urut tak rungokne tenan iki. Terus si Demang Bathil mau kelu kanggo napa saestu den iya tenan. Nek pancen kowe iso mateni Kenarok. Iya. Lah syarate le mateni yo nganggo pusakane Kenarok dhewe. Pusaka sing teko Empu Gandring mau. Pusaka Kyai Gandring kuwi. Sing mlebu metu ning tilam pagulingan sing diarani Bathil ora apa-apa. Ora apa. Iya mergo abdi kinasih. Iya. Lah wis kelakon wis.
kocape ya. Sakjroning cerita Bathil kelakon mateni Kenarok. Kenarok nganggo pusaka gandring. Gandring kuwi mau. Yo Wis temu papat. Cik telu. Nek wis Kenarok mati saka kuwi jelas wis papat. Papat. Cik telu. Iya, cik telu. Pusaka digawa mlayu karo Bathil. Diduduhke karo Anusapati. Anusapati pinangka dadi bukti nek Kenarok wis mati pusakane iki. Dijaluk karo Anusapati. Siji-sijining dalan rahasia patine Kenarok ki sing ngerti mung Bathil. Bathil dipateni pisan karo Anusapati. 5. Kejeme kaya ngono kuwi ya. Perkara pusaka iku. Pusaka empu gandring kuwi mau ya. Lakon mati Bathil mati. Iya. Bathil mati ya ngumara. Oh, besok patimu luwih rekoso ketimbang aku. Oh. Kaya ngono kuwi dirungokne karo dulure Bathil. Dulure Bathil kuwi abdine Tohjaya. Oh. Ngono lho. Dadine dulure Bathil melok Tohjaya. Lah nek sing Bathil mau ngewangi Anusapati ngewangi Kenarok. Krungu swara sing kaya ngono mang sing dulure Bathil. Heeh, iku rak dadi abdine anake Kenarok. Iya, lah iya. Tohjaya. Genten cerita. Iya. Tohjaya dibuang karo dulure Bathil kuwi. Dadi nek Tohjaya ki pengertiane rak Anusapati ki dulure. Iya, iya, Bareng dicethake, diduduhke, lamun Anusapati ki dudu dulur. Iya. Wong Anusapati ki anake Tunggul Ametung karo Kendedes. Iya. Lah nek sing Tohjaya anake Kenumang karo Iya, anake Kenumang karo Kenarok. Dadi rak ora sedulur kuwi. Iya, heeh, dudu dulur ketok kunir lah. Kunir. Ngerti nek bapakne Kenarok ki sing mateni Anusapati. Tohjaya nedya mbales pati. Gantine arep mateni si Anusapati. Mongko pusaka sing nggawa Anusapati. Iya. Dicolong. Colong dhewe karo Tohjaya. Liwat Kenumang. Iki sing budal nyolong kuwi Kenumang. Simboke dhewe ya malahan. Iya iya iya. Iki Kendedes wis ora kocap lho iki. Iya. Dicolong karo Kenumang diwehne Tohjaya. Kelakon budal Tohjaya mateni Anusapati mati saka pusaka kuwi meneh. Nah, wis 6. Hitungan kok siji. Yo siji genah Empu Gandring. Terus Kebo Ijo, Tunggul Ametung, Kebo Ijo, terus Demang Bathil, Kenarok, Anusapati. Ya 6 to wisan. Nah, kurang siji. Ya, kari siji. Iki sing mateni kudu genti turas turun saka Anusapati. Mergo paten mau tundan turutan. Saka ngarep. Iya. Ya ta? Saka ngarep Tunggul Ametung duwe anak. Iya. Dia anak Anusapati. Kenarok dipateni karo anake Tunggul Ametung. Terus kelakon Anusapati dipateni karo anake Kenarok. Lah iki genti anake Kenarok. Iki kudu mati saka turas turune. Tunggul Ametung. Turas turune Anusapati. Sapa anake Anusapati? Ranggawuni. Ranggawuni ya, heeh, anake Anusapati Ranggawuni. Ya. Iya. Ranggawuni digedhekke. Bareng gedhe krungu nek sing mateni bapake kuwi Tohjaya. Genti Tohjaya dipateni Ranggawuni. Wis pas 7. Lah terus pusakane saiki. Pusaka kuwi terus digawa karo pendhita saka Singasari kono di larung ning Kali Brantas. Mergo yonine ngedap-edapi mbebayani. Nganti saiki ora kocap mbuh ana ngendi parane. Empu kuwi ya Kris Empu Gandring ngono mergo singgahe yasane Empu Gandring. Dijenengne pusaka Margapati. Ngono lho kuwi. Nek cerita iku Cak, nang Ludruk iku padha
Padha. Cuma Ludruk kan tengah-tengah cerita kan kudu ana humore. Iya. Lah iku Ken Arok ndek patih jenenge Kuda Sampono. Kuda Sembono. Monggo Kuda Sembono ki nek ning crita Ken Arok kuwi yange Ken Dedes. Lah iya, iku nek Ludruk kan digawe patih ya. Heeh, yange Ken Dedes sing dipateni karo Ken Arok kuwi. Pateni Ken Sapa Arok. sing gurung kenalno patih Kuda Sempono. Kuda jaran sempono meler. Dadine jaran sing melereng. Nah, isine-isine ngono. Oh iya. Mergo isi Banyolan. Iya. Ngono lho. Iya. Banyolan gaduk maduk ngono lho. Sing penting ana sing guyu. Crita nek Ludruk kan gak oleh tewegang terus. Kudu ana brike, mbuh mandesa, mbuh wong jaga. Kan supaya gak tegang lah ngono sih. Iya, heeh. Ya iku ana isen-isene ya perkara Pragulo Peler kuwi. Heeh. Pragulo Peler ki Pragulo sapi, Peler ki ngiler. Lah apa sebabe sapi kok ora iso? Kok sebabe apa sapi kok ngiler? Mergo sapi ora iso itu. Cak Jodil, Cak Pur, ya, Cak Sentot, iki aku wong seni Ludruk, seni asli Ludruk. Ya padha mbak sampean ketoprak, cuma aku wis paham jalan ceritane Ken Arok. Iya. Kapan-kapan disambung maneh nanggone HM Sakiro Channel acara Jagongan Kirun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.